Halo, Assalamualaikum. Wit. Widya. Awakmu turu ta, Wit? Hah? Iya, Nur. Sorry. Piye? Wes langgan KKN rong. Aku sesuk sore budal karo Ayu, Wit. Dungakno di ACC yo. Amin, Nur. Gendang tak garap proposale. Yo wes, Wit. Aku tak prepare dhisik. Ngono wis bali kok kono, tak kabari maneh, Wit. Nggih, hati-hati ya. Suwon yo, Wit. Kok suimen sih Ayu ke? Hai, Nur. Eh, yuk, ngagetnya geti baik. Ayo, betul, Nur. Kok suimen kau yang mau, yuk? Iya, Nur, si repot nih, Mama. Oh iya, yuk. Gone atuh gak sih? Oh, gak sih, Nur. Apa sampai 6 jaman lah. Sampai ya, Nur. Biasanya aku si api. Pokoknya cocok lah kanggo progres yang ini. Iya wes yuk aku manut bae. Ojo budal lho. Yuk enteni. Mbak, ini tenan medun yono. Nggih, Pak, mriki mawon. Eh, oh. Mbak, niki namung saged dugi riki, mbok mobilnya mboten sakar nobat. Alah, nggih, Pak, mboten napa-napa. Nggih. Matur suwun, Pak. Nggih. Awe dhewe teko desa mesok kudu mlaku yuk. Sing tenang Nur, jare Mas Ilham, engko ene warga desa sing njuk awake dhewe kok. Iya yuk. Lah kae Nur sing njuk. Waalaikumsalam. Kula Ayu, Pak. Kula Nur, Pak. Aku Prabu. Monggo, benar. Monggo, lenggah. Nggih, Pak. Aku wis omongan karo Masmu. Masalah kowe arek KKN ning desa kene iki. Tapi sepurane, Dik. Aku ora iso ngowahi izin kowe KKN ning desa kene iki. Lah napa, Pak? Ketingale desane nggih sae. Aku ora iso ngowahi alasan. Sing jelas desa kene iki urung pernah kanggo kegiatan KKN. Napa enten larangane, Pak? Ngeten lho, Pak. Kula kalih rencang-rencang sampun remen kalih desa niki. Kula kalih sak kanca bakalan jaga sikap teng mriki, Pak. Kula janji. Lah sing kakean cah pira? Yang gangsal, Pak. Yo wis. Ora apa-apa. Matur suwun, Pak. Matur suwun, Pak. Menawi ngoten, kula badhe nyuwun izin ajeng ningali desa menawa enten panggenan sing cocok kangge proker. Iya, hati-hati.
Nggih, Pak. Nur, ketoke panggonan iki cocok lho kanggo proker awake dhewe. Nur. Nur. Ih, kok menenge sih? Iya, yuk. Wis nyapa to, Nur? Gak apa-apa, yuk. Ayo nambalik wae, yuk. Nyapa to kok kesusuman? Selak sore, yuk. Oh, ya wis lah, yuk. Engko jangan Bima ya? Hah? Bima? Lah nyapa ngajak bocah iku? Gak apa-apa lah, Nur. Ben rame ya. Engko tak ngajak boloku si Cingkas. Kok gak awakmu dhewe sing ngajak? Kan kue bolo sak pondokane, Nur. Mestine luwe akrab lah karo dhewe. Ya wis iya. Oke, fix ya, Nur. Hari iki tak telponi Widya, pendang tiketne proposale. Iya, yuk. Ini suara gamelan. Aku neng di. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki genep calimo. Sampun, Pak. Yo wis, monggo. Pak, nyuwun sewu. Desa niku kok pelosok men sih? Pelosok piye to, Dik? Koratan gedhe iki mung 30 menit. Ih, omong apa sih weke? Gare sungkane. Kandane gak enek sajam ya. Loh, serius yuk. Aku kayak ngerasa perjalanan awake dhewe iki sejam luwe. Aku mau krungu gak ana swara gamelan ning tengah alas. Halah, paling yo ning acarane desa liya. Yuk, ora ning desa meneh yuk selain desa iki. Jare wong tuwa mbiyen, nek krungu swara gamelan kuwi pertanda elek yuk. Maksudmu apa tuh, Nur, omong kaya ngono? Kowe kan nyemel observasi ning kene karo aku. Maksudmu ngene sedih omonganmu aneh-aneh? Saiki ngene lho, yuk. Apa awakmu gak curiga marang Pak Prabu? Ngopo gak olehne adik kakak ning kene, yuk? Apa perkara omongane Widya? Enek sing aneh ora kan? Mbakne Pak Prabu kuwi ndelesan, yuk. Ngopo gak olehne adik kakak? Sembolah, yuk. Soga aku njaluk tulung. Njaluk tulung apa, Wit? Masalah suara galan mau, aja sampai ke rumah warga kene ya. Gak enak. Awak dhewe kan pendatang ning kene. Aku mau kuwi yo krungu suara gamelan kuwi, Wit. Malah aku ngetike ning penari ning pinggir dalan. Wis saiki ngene ya, Nur. Jaga awake dhewe-dhewe. Insyaallah. Selama Edwi iso njogo nggonggoh ning kene, gak bakal ada apa-apa kok. Iya, Wit. Widya! Widya!
Astagfirullahaladzim, ya Allah. Ini biar aku pernah kuliah. Kalau cah rumah no, masih orang desa. Ya tetap kuliah. Walah. Nah jenengan mendek jurusan apa, Pak? Perhutanan, Pak. Tutu, pertanian. Loh, pertanian? Iya. Lah tapi ten mriki mboten wonten sawah lho, Pak. Ya, rumah sama lah jurusan pertanian ke jenis sawah. Ayo, terus nih. Ngapunten, niku napa nggih? Aku ngerti, apa sih arep takonne. Narta kok, nisane kok ditutupi kain, ngono to? Nggih, Pak. Iki ngono jenenge sangkarsa. Kepercayaane masyarakat kini ben ngerti, nah iki lho makam. Wah, Pak, Pak wong pekok iki iso bedak niku kuburan karo lapangan. Omonganmu lho iki. Muga-muga kowe ngerti apa sing ngucapne. Ngapunten, Pak, rencang kula namung guyon. Ngapunten, kula pamit mantuk riyen. Awak kula mboten kepenak. Niki kersan dilanjutne rencang-rencang. Ya wis, ora apa-apa. Nggih, Pak, matur suwun. Kula tak tumut rencang inur. Ya. Monggo, dilanjut. Eneng apa to, Nur? Setanah ye. Neng kuburan mau rame to. Ih, apa sih, Bim? Eh, Nur, kancamu Widya wis di pacar purung sih? Piye, balenono? Kancamu Widya kalo wis di pacar purung. Takok dhewe kono ta? Iki tipe talas. Sawijining wates sing kowe-kowe kabeh aja sampe ngliwati panggonan iki. Lah napa, Pak? Kok mboten angsal? Iki ngono alas. Sajane yo ora nang apa-apane. Samarku nang wingi nekat mlebu nyasar terus ilang piye? Oh alah, nggih ampun, Pak. Monggo, dilanjut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Akimu tuh Wit? Iya, Nur. Piye Wit, nggon garap rok rewek dhewe? Mung sih sempat dijuluki Pak Prabu beberapa panggonan. Koyoke cocok nggon garap rok rewek dhewe. Ya, alhamdulillah lah Wit. Nur, adus yuk. Adus neng ndi Wit? Neng sendang cedak kono lho. Mau sempet ngewati jare Pak Prabu kok nunggu adusi. Ya wes, ayo. Tapi aku sih ya, Wit. Iya, Nur. Wit, iki mah atus neng di. Ya mestinya neng kene. Kan cedak sendang cilik.
Kaya iki lho kamar mandine. Aku tak atus dhisik ya, Wit. Iya, nyanduke. Tak anteni ning jaba ya, Nur. Nur, ndang Nur, selak sore. Mama. Astagfirullahaladzim. Sejak kapan Nur iso ngidung? Nur? Nur? Loh, Widya nyapa Nur ini kono? Apa yang mau? Eh, neng gantian? Nur, kamu bisa ngidung ya? Hah? Ono-ono wae. Wis neng gantian itu selak sore. Bim, iki kan awake dhewe ora oleh panggonan kanggo pembuangan. Piye ya, Bim? Daerah kene nang gak ya? Bim. Bim. Ayolah. Apa sih? Sik aku nganti wong wedok. Kan rasa ngawur kowe, ayo. Ih, aku penasaran. Bim, kok ora ono, Bim? Lha nyapa alasane? Tungono alas, Bim. Alah, ndak ming alas. Ya wis lah, kowe nek arep melu ayo nek gak ogel dhewe. Bim, tunggu. Bim, mau cerono Bim. Sik tunggu, wis ngaji mau kene. Aku wedi Bim. Wis penasaran mbek kowe cok mau. Iki batas awake dhewe Bim, mau cerono Bim. Wis ngaji mau kene ah. Cocok kanggo bocah sak umpen ngono ku. Ning nyambok kok embole leher bangun ning ngene iki. Sejatosing ngaten lho, Mbah. Wes, karo sambut jelasmu. Loh, kok dambang kopi mele, Mbah? Pikiran kok ini kowe. Enten ana arep ning dayuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Silakan duduk, Dik. Niki tiange tempu ndi, Mbah? Kopine kaluwihan setunggal. Tunggu kuwi, Nduk. Ngapunten, Mbah, kula mboten ngopi. Wis to, Dik, dombe ae. Ora apik nular rezeki. Nggih, Pak.
piye nduk rasane? Enak, Mbah. Saiki critane ana apa cahaya mrene? Kula badhe tanglet teng Pak Prabu, Mbah. Takok apa? Kula sering diruhi mamati sing gedhi. Menawi kula enten salah teng masyarakat mriki, kula nyuwun ngapunten, Mbah. Iku ngono dudu salahmu, Dik. Sing jelas, sing utane awakmu gak nyaman karo Simbok Gowo. Maksudnya pripun to, Pak? Awakmu kuwi enek sing njogo, Nduk. Kuwi sing ora diterima ning kene. Kula enten sing njogo. Maksudnya pripun to, Mbah? Sesuk bengi rene meneh, Nduk. Pakai weruh. Oke, Mbah. Mau aku karo Bima ngecek progres kanggo pembuangan. Eleng gak karo Tipak Talas. Tibake ning cedhak ekonomi ning omah Sanggar. Loh, aku kan wis seru nek gak oleh mrono. Udo aku, tapi Bima sing ngajak. Jarene ene wong wedok ayu, tapi pas ditone gak eneng. Loh, lah engke tetep perono terusan. Cah iki kan aku ngejar Bima. Apa seneng abolom ilang? Assalamualaikum. Salam. Kondinor, kok gak njaluk dikancani? Gak sok ngendi-ngendi wit. Ayo nang padha istirahat, wis bengi. Sesok kan adie bakal sibuk karo vlogger. Nur, mana ini Nur? Nur, anak apa tuh iki kok rame-rame men? Wis bengi, ayo gak ndam mlebu. Wit, kowe nyapa Wit? Wit, tangi Wit. Wit. Wit, piye nyapa yuk? Gak ngerti Nur, jare warga mah piye nari ning kene Nur. Ya wis yo digowo mlebu wae. Yalah, lah. Awakmu percaya gak, Dik? Nah, ning kene iki ana desa liya sing jenenge Desa Brosoto. Nggih, Pak. Sing bakal mbok delok iki siji sangko atusan ewu warga desane.
awakmu sadar apa ora? Awakmu kene sing jaga. Ya iku sedang tamu nang kene. Karo kasarengmu. Tamu sing mbokku kuwi seneng ngajak pikir karo warga desa sebelah. Masalahe kuwi wis dikunci nang jurus momo. Enggak cukup kuwi iso mati. Aku wis ngrembune karo Mbak Buyut. Masalah sing jaga awakmu iku ora usah dicupuk. Mau dipindah sementara selama awakmu gak kene iso kene iki. Barang napa to, Pak? Saya ki awakmu wis iso fokus ngrap tugas. Kebakaran ana sing ganggu meneh. Aku dawo, leweke kondi. Iki ana kawature kanggo awakmu. Suwun ya wis nulung aku. Nggih, Bu. Lan iki jamane apa, Bu? Iku iso mujud aku apa sing kok karepmu. Ya wis ya, aku tak pamit dhisik. Nggih. Bisa mujud aku ya apa sih kok karep ini. Widya. Kok enak betul Widya? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Perasaanmu wae wit. Saiki dhek akeh istighfar. Merga dhek adoh komah wit.
Suun ya, Nur. Suun juga ya, wis gelem rumakne ceritaku. Iya, Wit, padha-padha. Pas lo pengen gini. Enak apa yuk? Aku pengen ngomong lo. Ngomong apa? Konco muka lo, kok aneh toh? Aneh? Sopo sing kok omong aneh kuwi? Sopo meneh, Bima kuwi. Enak piye toh yuk? Ini lho Nur, ake sempet roh wong ike ngomong-ngomong dewe, buyang dewe lah. Malah ake roh wong ike ngunani. Lambe mu tan jogonan omongamu. Tenan Nur, aku ora ngapusi, sumpah. Malah dingin ki aku roh wong iki nggo sajen. Lah ning dure sajen kuwi enek fotone Widya. Apa Bima ki arep melet Widya yo? Aja ngawur wae yu, iku ngono iso dadi fitnah. Wis ngene, kowe nek ora percaya ayo melu aku ning kamare. Nyapa aku kok wani ngejak kowe ning kamare Bima. Mega yaen iki cacah sik ndarap proker. Kau mesti rata percaya nek rata duduk ini. Astagfirullah, aku gak nyangka karena kelakuannya Bima. Sepurane Nur, tak jani ke udah urusanku. Aku keo wedi, gak bener-bener aku keo krungu suaranya cah wedok. Cah wedok siapa tuh sih gak maksud yuk? Ya kuwi masalah ya, bentar anteni rame tuko kamar ya. Iya Wit, iki kan menaku fungsinya sebagai penghubung karo pengikat. Jadi kan fungsinya cuma sama kan, cuma beda bahasane tok. Wit, wis sadar ngisak, aku tak salah dhisik yo. Iya Nur, dhisik engko aku tak nyusul. Oke, siap. Loh, Wit, apa kamu nyapa? Wit? Wit? Kamu nyapa, Wit? Wit, dia? Wit? Wit, dia? Nur, Wit, dia nyapa, ini? Gak roh, Wit mau dijak omong menang bae. Wit. Nur juga ngobrol lo mah menenge. Wit, Wit dia. Wit. Sudah cewek diombe sik. Kamu diincer ya, nek jare mbahku dhisik iki nek enek rambut gak jelas apa asale kuwi. Kowe iki dipelet nek ra ono diincer gemit. Astagfirullahalazim. Wit, penari kuwi apa sik ngetut nyawakmu? Soale ket wingi aku durung ngerti memburimu. Sik yu, jogonen Widya Delut ya. Oh iya iya.
Nur. Mancamu gimana lho, kok muda aneh lho. Lah masa gon keramat gawe proker. Maksudnya gon keramat piye to, Yu? Empat talas kuwi. Empat talas itu mana apa sih, Yu? Kok aku gak ngerti? Kayaknya kan apik gawe proker kemaju desa itu. Ya aku nyaruh, lah Pak Prabu wis nglarang. Lagian kono kan alas. Iku ngene ngendi sih, Yu? Aku sik tanam rono ya. Aiden Nur, kompak Prabu yang lanjut-lanjut tau. Coba talasiku nggon apa sih? Kok sampai dilarang? Pokok aku saya kudu merono. Apa Bim? Ya Allah Bim, terus piye Bim? Nggak ngerti piye Bim? Wis, aja khawatir. Ternyata nengun koyong ini neng omah Sanggar. Yuk, Bim, awakmu kok aneh gini? Abah Karomi nek ngerti kelakuanmu kaya apa, Bim? Aku gak nyangka, Bim, karena kelakuanmu. Nur, tolong, Nur. Aku gak omong karo kowe, Yuk. Aku omong karo Bima. Saiki jujur, Bim. Wes peng pira? Kepindone, Nur. Berarti bener ya Bim omongane Wahyu selama iki? Kerungu cah wedok sangon jero kamarmu? Maksudnya Nur? Aja omong awakmu. Wes Nur, ayo balik dhisik. Engko teko omah tak critani kabeh. Sing penting masalah iki aja kerungu cah. Neng alas kene iki sepi yo. Jajali nek bane bocor ne piye? Omonganmu lo Yu, mbok dijogo. Nyapo Yu, enak apa? Walah, bane bocor. Makannya tau nih omong kau jangan aneh. Wait, entah ini tau. Elai, wait, entah ini tau. Boh, karepmu. Alah. Wait, nyapa mandek? Hati-hati lho, Wit. Jarine ning kene iki ra nek menungsone lho.
Jangan-jangan ku ingko duit ingko. Enten apa, Mas? Mas, enten apa? Oh, anu, Pak. Bane niku bocor montore. Deloki tak deloki dhisik. Nggih, nggih. Oh iya, Mas, tak dandanane, Mas. Oh, nggih. Monggo, menarak riyin. Walah, enak dayo toh. Soko endi iki nggih? Anu, Mbah, saking kutho. Bane motor anu bocor. Waleh, iya iya. Pinarak riyen. Nggih, Mbah. Iki karo dimaem yo. Pendangu to Mbah Don iki. Lah kae sinten? Ih, ngisi-ngisini wae. Ora popo. Mas niki montore pun dados. Oh, nggih Pak, matur suwun. Mbah, kula niki pamit riyin, montore sampun dados. Iya, hati-hati. Nggih. Sik. Yo, iki konen wae. Usang uning dalan, timbang gak ono simak. Oh, nggih, Mbah, matur suwun. Jelas no Bim, kok isa-isanya kue tega karo kancamu kakak Dewi? Aku kilaf Nur. Kayak mana nih omong kilaf Bim? Masalah ini bakal tak kaya ruwet sekolah keluargamu. Wong lanang kue kok diisa tanggung jawab karo perbuatannya Bim? Maksudnya Nur, aku cuma kehalami desa masalah ini Nur. Apa engkau reaksinya Pak Prabu karo warga Nur? Wes ngene ae, aku bakal tanggung jawab. Mulih teko kene, ayo bakal tak rapi. Penak yo Bim gara omong rapi. Apa om gak mikir karma Bim? Apa om gak iso mikir aku? Gak iso mikir Widya? Gak iso mikir jeneng kampusmu? Gak iso mikir keluargamu Bim? Gara rapi kuwi menak Bim. Apa om gak ada karma Bim? Kan Dewi kayak menak lagi mulai. Lho, aku cari dia sama Bito. Bito, aku tak ada kesini. Iya, Bim. Kan ya, Bim. Ini kan saya kura-kura masuk lagi, Bito. Lho, kok aku? Ini lho, ini memang pas tekok alas. Dan ini bocor. Lah, untungnya ke enek warga semurungi. Warga? Warga ini maksudnya ini? Ini lho orang yang bisa menang ya. Tahu ya Bim. Tenang, aku lho. Ini ngeternya warga desa ini yang kuto. Terus ini alak murah peka ya. Wait, dibunuh bungkusan lah kayak WD emang.
Alah, suwen. Kelo lah kae bae dik mang. Selendang. Ojo ditarasini. Koncomu singgai salah ngene. Kue somle. Aku senjame. Nyawa sing dadi tumbal. Apa alasan tak ajak mrene? Mrene apa sih? Saiki critane Bim, apa sing gak iso kok critane ngarepe Ayu? Aku iki kilap, Nur. Kancet lho iki dadi. Tenan, aku iki kilap. Wis kilap nggae, arep marat di dia. Maksude? Mrene ngerti pahuran sing kok parah nih. Kenek wong wedok. Jenenge Dawu. Jin sing kok maksud? Duduk ya, Nur, kuwi menungso. Neng kono kuwi gak enak menungso, Bim. Kuwi ngono jin. Enak yo, aku lho duwe kawature. Jadi nih, Ujima dulu mesatukan aku karo Widya. Orang eneng patang tahun metu ke pondok kan wis ciri kaya ngono, Bim. Saiki barang kuwi ning ndi, Bim? Iku ayo, sampe jarene wis ilang. Aku gak urus, Bim. Balekna barang gak bener kuwi. Kuwi ngono iso nggo balak, Bim. Yo yo. Bim, urung bar. Bim. Awakmu kan yang mau Pak Prabu? Prokernya tak cepet nih, Nur. Maksudnya? Bendang bar, bina wede iso nang balik. Aku pengen ngomong karo awakmu, yuk. Tapi jawaban jujur. Omong apa nih, Nur? Rasah macak raroh, yuk. Kesurupan! Maksudnya kan begitu, yuk? Warga pada kesurupan. Hah? Prokernya ada rusak. Yuk, ayo dorong nih, weh. Nur, jadi ra iso ngidung. Wis bengi ayo nang turu. Nur. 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 Sadar, Nur. Cek Ayu. Kenapa darawih? Koncomu cak bagus, terus kenapa darawih? Mbok pikir, koncomu cak bagus singgo para harus kayu bisa nyelakani putuku. Aku sing jogonur,
Ngerti. Aja nangis, kutungin kue sadar. Cak bagus konco muka lo, bakal ngawi petoko ngeksegi. Ulah bakal tak umbat, tong soalus kue ngilakan ibutuku. Nor, sadar Nor. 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 Aku maunya apa, Wit? Syukurlah awakmu gak popo. Awakmu wis gak sadar sedino. Nur, sejak kapan awakmu iso ndelok? Aku gak iso ngomong, Wit. Penjelasannya ruwet. Aku kerasa ket mondok kae, Wit. Hal gaibku nyoto, Wit. Awakmu ana sing jaga ya? Jelas aku ra roh, Wit. Jare guruku pondok ene mbah edok sing jaga aku, Wit. Wis Nur, istirahat sik yo. Aku tak ngerjakne prokerku. Iya, Wit. Jane enek apa yo? Kok kaya enek sesuatu sing ganjel? Terus apa hubungannya selendang karo kawat urehiku? Astagfirullahaladzim. Apa iki sing diomong Bima Kawature? Apa hubungannya karo selendang sing digawa Ayu? Barang kaya ono mbedhe tase Widya. Apa awak marang makane Widya? Barang apa, Nur? Kawat urehiku. Lancang ya kowe mbukai barange wong liya. Ayo melak menyang Pak Prabu. Sik-sik, Nur. Rungokno aku dhisik. Aku mau dikongkon darah kawat ureh kuwi, Nur. Kanggo gantine selendang sing tak gawa. Sapa sing ngakon? Apa wong edok sing diruwi Bima iku? Wong wedok. Wong wedok sapa, Nur? Aku gak ngerti. Thank you.
Alif Lam Mim Dalikal Kitabu La Raiba Fi Hudal Lil Muttaqin Alladina Yu'minuna Bil Ghaibi Wa Yuqimuna Sholata Wa Mimma. Ika, Astagfirullahaladzim, ayo. Yuk, awaknya apa yuk? Yuk, sadar yuk, sadar yuk, awaknya apa? Yuk. Ki nek apa to iki? Aku ora roh yuk. Widya ning kamare. Yo. Dimake ora ning kamare lho. Lah iki terus ayo nyapo iki? Aku teko kene. Ayo wis koyo ngene. Tolong celone Pak Prabu yuk. Yo. Yo senten ono sik Nur. Yo. Oh. Oh. Ya Allah yuk. Dek, kon sama gini yo. Eh, tolong cukup deh banyak putih. Oke, Pak. Niki, Pak. Niki njaluk tolong dikone kamar. Masalah Widya karo Dimas dan turusi warga. Oke, Pak. Saya ingin jelas nanti. Konsumen kena apa? Pulang tekan diri. Niku pulang angsal saking Ayu kali Bima, Pak. Nah, kancamu ora balik, ikhlasno. Masalah iki ben aku sing ngurusi. Niku napa ta, Pak? Sing iso jawab iki mung Mbah Buyut. Monggo, Pak. Apa ini? Lari-lari asal ngeten iki. Kawat lore. Sampai sing duwe barang kaya ngene iki. Kok iso-isone barang kaya ngene iki ngene kene. Ngapunten, Mbah. Kula angsal barang niku sang kasih Ayu. Kula mboten ngertos niku napa.
Sing sabar ya, Nduk. Kancamu iku wis kebubuk angkara. Sing siji seketemu nanging sekmane durung. Coba kita ulangi dhisik. Angkara agung ning angka agung gumlung yen diumbar dadi rubeda. Kenapa kau nyelok aku? Aku nyelok kau aja ganggu daya sini yang desa aku. Aku ratrimo panggonanku diregeti. Calori iki wis kejebak. Ene siji ora mau semangat tak sing ilang, nanging saragane. Kuwi Widya. Wong sing dikarepake badarawi, nanging ora iso. Kenapa Mbah pamboten kula? Kudune awak munduk amarga kawat turih kuwi mbok jikok sanga sing duwe nanging awakmu dijaga karo Mbah Dok. Ora ana carane ya iku sebabe Widya ilang sak ragane. Tolong calon rugi ditutupi serendam. Oke, Pak. Sadane ini rahasia sing ora tak omongne. Kena apa aku ora ngono izin kagahane untuk saat ini. Rahasia apa toh, Pak? Mestine awakmu ngerti. Neng samping lereng kae ana Kitab Talas. Nggon kuwi kanggo ngadakne pertunjukan tari.
sapi dudu kanggo menungso. Nanging kanggo posone demit. Biyen taran kuwi kanggo nolak bala. Sinari kuwi kudu wong wedok sing cek nom. Lah ayo pripun, Pak? Lah iku masalahe. Nah menurutku Ayu kuwi mung kanggo pelantaran ning Widya lan Bima. Tapi Ayu ora gateni. Akibate Ayu digawani dalam pintas. Wonge dikasih selendang ijo kuwi. Lah niku selendang napa ta, Pak? Selendang kuwi selendang keramat tuh. Ora eneng wong lanang sing iso nolak selendang kuwi pas digowo itu. Dek Ayu ora salah. Dek Bima yo ora salah. Aku sing salah. Wis nampa awakmu kabeh katane bisa kene. Lantaran Ilham masih ayu kuwi koncoku. Kamangka anakku anak-anak warga ora ana sing manggon kene. Desa kene iki ora cocok kanggo bocah saumurane. Bima karo Ayu tak bacot. Wid, awakmu kan di, awakmu gak apa-apa kan Wid? Wid? Bima Garayunya apa Nor? Kanggo sementara iki Bima karo Ayu gak sadar, Wid. Bima karo Ayu gak apa-apa, Wid. Widya, kowe melu aku nduk. Aku wis ngubungi pihak kampus. Mas Ayu ya wis tak kabari. Iki wis budal rene. Mungkin sesuk-sesuk wis teko. Kok pas sesama awan ta, Pak? Tidak sing mbok pikir ten sehatan harapan. Kenapa jadi iso ngono? Terus apa kuwi sakarsa? Iku korban sadurunge kancamu iki. Sajane Mbah Buya terus kalian blenger urusan karo bangsa ngono kuwi. Wis ora usah arep-arep. Bima, ayo, ayo tolong. Ayo tolong. Nur, meneng di.
Bu.